Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya, sahabat Facebook dan sahabat YouTube semuanya. Alhamdulillah ya, sahabatku, terus teko kene iki. Wah, pemandangannya indah banget pemirsa. Kameranya jan panas pol. Iki sik wes pawan sira umum ya. Dan saya kemringat pemirsa. Wes. Jan kemringat. Ngono pemirsa. Ya foto garang ngono lho, Pak. Jan sas. Wah. Samping uduk. Sas. Wah, pemirsa, wes. Ngene. Nang di CO di keranjang kuning apa judulnya. Pangkat dhewe pemirsa iki. Ngonten mangkat dhewe iki piye iki. Yo jan nyeni tenan.